Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 253 ini. Bismillahirrahmanirrahim. Akhraja Ahmadu an Abi Hurairah taqala. Niku kurang mau sithik dadi kula tulis tangan. Jalasa pinara sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam ila Nabi malaikat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Panazara mongko ningali sapa Jibril ila sama imaring langit. Panazara mongko ningali sapa Jibril ila sama imaring langit. Faizan mongko nalikane ngono. Ketika malaikat Jibril ningali teng langit, malak penute ana malaikat yang dilu kang tumurun sapa malaikat. Faqala mongko dawuh sapa Jibril. Hadza al-malaku. Hadza utawi iki ku al-malaku malaikat. Nah, panodoro sampe rujukno kanjeng Nabi ya, kanjeng Nabi padha wae Nabi malaikat Jibril ning dirujukno rugen. Faqala mongko dawuh sapa Jibril. Amarga padha rawe kanjeng Nabi ya pirsa malaikat Jibril ya napa? Faqala mongko dawuh sapa Jibril. Kulo niku mboten terlambat. Kulo wau sedang papat muteng mriki lah, mulang pidul-pidul malah akhirnya terlambat papat jam. Jadi nak kulo ya mboten terlambat, kulo mulang muteng masrum. Pakola muka dawuh sapa Jibril. Hadza utawi ku al-malaku iku malaikat. Mana jala ora tau tumurun sapa malaikat mudkhulika. Ing dalem sumangsane den ciptakno sapa malak qabla saat ibune kiamat. Iku malaikat sing seumur-umur ora tau medhen. Lagi iki medhen ning bumi. Mulai dhisik men kuwi ning langit ora tau napa medhen. Fala mana jala mongko sumangsane turun sapa al-malak. Kala mongko dawuh sapa malaikat. Kala mongko dawuh sapa malak maksude malaikat. Ya Muhammad, ya Muhammad. Arsalani ilaika rabbuka. Arsala ngutus ni ingsun ilaika maring sira sapa rabbuka pangeran sira. Malaikat yang seumur-umur enggak pernah turun ke bumi, iku matur ning Kanjeng Nabi, ya Muhammad, aku diutus pangeran. Kowe kon milih amalikan nabiyan. Amalikan ana ta kowe iku dadi raja, nabiyan kang ya dadi nabi. Ya raja plus nabi utawa nabi plus raja, kaya Nabi Sulaiman ngoten. At'aluka gawe sapa ingsun ka ing sira. Am abdan utawa kowe iku mau digawe kawula, ya kawula umume kawula. Kadang ranti duit barang kowe umume napa? Kawula. Rasulan kan dadi rasul. Nabi diberi pilihan amalikan nabiyan aj'aluka am abdan rasulan. Qala dawuh sapa Jibril. Tawadhu li rabbika ya Muhammad. Tawadhu sopano sira li rabbika maring pangeran sira ya Muhammad ya Muhammad. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi bal abdan rasulan. Balik aku milih dadi kawula tapi ya dadi rasul. Kala le sami rawahu Ahmad wal Bazzar wa Abu Ya'la wa rijalul awalin rijalus sahih. Wa rawahu Abu Ya'la isnadin hasanin kama qala le sami Aisyah radhiyallahu anha bi makna ma'aji adatin semertane tambah fi awalin dan kawitane hadis wa jasa fi akhiri qala fakana mongko ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada dalik iku layak kulo ram dahar sapa nabi mutaqian hale wong sing lungguh santai. Jadi ora lungguh. Kayak lungguh wong ngopi ngoten iki. Mutakik niku kayak lungguh wong ngopi, lungguh wong sombong. Ya aku lu dawuh sapa Nabi, aku lu mangan sapa ingsun kama ya kulo kaya oleh mangan sapa abdi budak. Wa ajlisu lan lungguh sapa ingsun kama ajlisu kaya oleh lungguh sapa abdi sapa budak. Waktu amalan teman-teman jadi bisa apa hadis Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bi makna firadil mal inta tabrani wa fiqh. Mun kula waca ngantos mriku terus kula waca terusane iki sing masalah Sidina Umar iki. Nomor pinten lho? 2 menit. Sing mulai niku alenia niku cepat. Wa akhrajal maruzi niku. Sing pol pinten? Berarti alenia terakhir niku. Wa akhrajal maruzi fil idan anzirin. Wa akhrajal maruzi fil aidan anzirin qala ra'aitu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yamsi. Engkang lumaku sapa Umar bin Khattab ilal aidi maring salat Id. Salat lebaran Sayyidina Umar pas ape ngimami salat Id lebaran niku kafian niku tanpa sandalan. Kali-kali dia salat nabi ngimami masjid ora usah napa? Peniti soyu wong. Kaza bil muntakhab. Kulo niku salat Id niku tak eling-eling jeng nyai kulo bapak wafat 2005. Kulo salat Id niku ping 7 ping 3. Nggih. Ya. Wis aku ikut boten salat. Sepanjang resiko dadi ulama ngoten iki.
Mungkin ampun imame komat kula kadang di salat oratan. Kok salat enggatan? Iya. Jadi salat Id Sayyidina Umar khafian tanpa napa? Sandalan. Sada fil muntaqab padahal calon imam. Wa akhraja Nuri an Muhammad bin Umar an Abi Ma'an bi qala. Nada Umar bin Khattab as-shalatu jami'ah. Utawi salat iku jamaah. Ya salatu jami'ah betul terawih. Falam mastama'a mong semangsane kumpul sapa anak manusa. Siap dimami Umar pas salat. Wa kasuru lan akeh sapa anak. So itu mongko muga sapa Sayyidina Umar alim bemara ing mimbar. Sampai khutbah mangsane nyiapno naskah khusus mergo salat napa? Id. Fahami dawa wasna alaih dan muji pangeran bima wa ahlu kelan barang wa kang te Allah wa ahlu sing berhak duwe sifat iku wa sallallahu ala nabi. Lan maca selawat sapa Umar ala nabi ngatasi nabi Allah Subhanahu ayuhan nas. Niki kula hayat sahabat kita yang paling saya kenang termasuk makalah niki cerita niki. Sayyidina Umar itu seorang Amirul Mukminin, seorang terima kiai kados kula niku mboten. Pemenang kok Rugen malah blas. Ana iku pemimpin besar secara saniki presiden. Sayyidina Umar kados presiden, jadi presiden tenan. Ngalim bisa presiden ngalim. Bukan presiden negara kok, nggih presiden dunia dan akhirat ngene imam. Kancane Kanjeng Nabi. Ayuhan nas. Presiden tenan Sayyidina Umar. Itu pidato pas sholat id ngeten. Ayuhan nas eling-eling manusa. Jadi pas sholat id pidato khutbah. Lakot ro'aituni, teman-teman wis tau ningali ingsun. Geges liwat ni ingsun dhewe. Ar'a ingkang angon sapa ingsun. Angon lho angon, menggembalai. Aku angon ala kholatin ing atase pira-pira keluargane bulik. Kholah iku dulur kok ibu. Nggih, nak amun dulur king bapak, nak kholah dulur king napa? Ibu. Li kedue ingsun, ning Bani Makhzum men saking Bani Makhzum. Aku iku saurip-uripku iso mangan iku mergo buruh angon wedhus wae bulikku. Nah aku wis buruh angon wedhus iku fayak bitna. Mongko njupukno sak genggaman sapa kholah li kedue ingsun. Al-qabdo ta ing sak genggaman minat tamri saking kurma wajah lan anggur. Fa adilla mongko dadi sebabe warak sapa ingsun yaumi ing dina iku wa yaumen lan dina. Terus mana jala mongko nuli medun sapa Sayyidina Umar. Dadi khotbahe aku iku Umar. Dhisik iso urip mergo buruh angon wedhus. Nek barangan wedhus diopahi sak genggaman beras utawa kurma, ya wis awal uri iso mangan terus assalamualaikum. Ayo sing kiai-kiai sik mlete maca khotbah gak meriang ngono. Mare kula dadi ulama cerita diutang ya tenang mawon, cerita ra dhuwit ya tenang mawon. Sing dilapar luwih parah. Luwih napa? Parah. Fakola mongko dawuh sapa Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu ya Amirul Mukminin ini dadi presiden. Mosok khutbah masjid ta'ala an qaim tanabbat. Mosok pidato diri ana wong akeh mau menghujat diri napa? Lagi ngaji tenan dhewe lama ben mriyang. Masjid ta ora nambahi panjenengan ala an qaim ta. Ing atase yen to menghujat panjenengan nafsaka ing awak dhewe panjenengan. Ai ibta tegese menghujat panjenengan. Sing pidato dirung ana wong akeh jebule mbok cerita mantan penggembala napa? Kambing. Sing isane mangan mergo buruh. Napa angon. Dadi taruhane nyawa. Pakola mung dawuh Sayyidina Umar wa hakayabna Aufin. Kuwi iki ngaji tenan ben sampean waras, sing tau sombong ben waras, sing tawaduk ya ora krana kere tapi krana tawaduk. Untuk kawan kere to tawaduk mboten. Saya kula iso tawadhu, maksudnya yo bakat mulya tapi ra mulya kaya kula jenenge tawadhu. Sampeyan menen ra mulya tawadhu ora yo jelas. Pakola mongko dawuh. Lho nek kula iso nglakoni tenan, kula ngantos sakniki jek sering teng pasar teng desa kula tempat kan. Iki biasa lugur teng kene nggon parkiran-parkiran. Kusuk benaran iso cangkemmu wis biasa mulya malah ra pinaran ngisor ra oleh. Aku lugur ndur agak sopan. Aku ora tau mulya, aku mulya sak ning ngisor. Jadi aku aneh-aneh lho tenan. Kowe ora ilmune wong alim kok. Kowe gak ilmune apa? Gak apa-apa tenan, ora apa-apa. Nah, aku biasa mulya dadi lugu ning isor apa-apa. Kuwi gak sopan. Tapi biasa ra sopan aneh-aneh. Kuwi agak sopan lha kowe biasa apa? Ora sopan. Aku kan biasa sopan. Jadi aku sebenarnya bisa. Jadi kalau nanti konco kurang ajar, kan kurang ajar ya cerdas. Ini wonten acara gedeng tengene Rembang. Malah saya sing pidato ngundang Habib Taufik Asegaf nanti salah cerita. Saking ada Imam Malik niku, beliau itu imamu ahli Madinah. Jadi beliau itu imam besar teng Madinah.
Itu nak mau buang hajat besar. Itu beliau keluar ke Madinah. Saking hormat, teng turbah, teng bumi yang mengandung sinten Rasul. Jadi nanti ini buang hajat di seputar masjid. Ini kurak podo karos gak hormat yang sinten Rasulullah. Padahal zaman itu mpun nonton desain baki itu dulu sebelum jadi syariat resmi sahabat. Itu kawasan itu untuk pembuangan nopo air besar gitu kayak Thailand atau sendiri. Itu Imam Malik. Jadi nak sing kebelet tetap melayu kan. Menjauhi kawasan nopo. Sing kanca kula ini kisah nyata. Aku pernah sepuh kayak kula. Kula nak undang pernah Mbah. Ya itu Habib itu ya bener banget. Makanya penting juga penting. Apa hubungannya bapak sudah pentingnya? Saiki itu wong sing ning gone kawasan Medina itu sopan banget. Iku desaine Thailand tuh ngisor banget. Desaine Thailand saiki rak ning basement ngisor banget. Jadi misalnya tarian itu sak ngisore meneh. Desain bangunan Thailand itu ada kira tentang Medina gue kangen. Kaji orang melarat yo. Jadi desainnya kan ngisor kan. Di bawah banget. Artinya itu ora wis sopan nek kesung saiki misal bukan Thailand kan di basement masih ke bawah lah. Ya kira-kira minimal ono 7 meter. Nek misalnya tarian 2 meter, iku sak ngisore meneh wong kira 7 meter ambles. Wah cangkemmu. Lho ora iki tenan. Jadi kita anggap bener. Sopan yo kadang butuh biaya. Ya ono cangkem elek ngono yo. Tapi memang itu ide cerdas. Memang dulu itu memang zaman Imam Malik pun itu memang diatur dia supaya tariannya Rasulullah itu terhormat betul. Itu selain di tengah-tengah masjid juga apa itu dijauhkan dari semua suasana Thailand. Itu dulu zaman sahabat sudah begitu. Sampai tok baki teng belakang baki. Lah saiki wong dhewe duwe disiasati iya disiasati betul. Andi kok. Itu cangkem elek tapi kadang yo bener. Maksudnya niku paham. Ya itu ya kayak ngeten-ngeten iki. Kulo terus nok. Wa yakayabna aufin. Wa yakatila qasira yabna aufin. Ini saat temen ingsun kholautu iku berpikir ingsun. Maksudnya persebayan ingsun berpikir ingsun. Fahad dasat ni nafsi. Mongko nyeritakni. Mongko berbisik ni ingsun apa nafsi apa ati ingsun. Fakolat mongko ngucap apa nafsi ngene. Antau te sira amirul mukminin. Iku pemimpine wong mukmin kabeh. Saman nda mongko iku sapa Abdullah ingkang luwih utama minta dibanding sira. Terus fa'arad ku mongko ngarepno sapa ingsun anu arifaha ing yen to ngertekno sapa ingsun ha ing nafsaka ha ing nafsi nafsaha ing hakikate nafsi. Aku itu ning atiku sedurunge pidato bareng ngrasa dinteni wong akeh nggih ngrasa dinteni wong akeh. Aku iku GR. Wong sak munake kok ngenteni aku. Wajar dong aku pancen amiril mukminin. Ya wajar pancen aku presiden. Sopo sing sak munake ora butuh aku, wong aku napa? Presiden. Jadi sing luwih afdal timbang aku sopo? Karena dia cara berpikir gitu, itu keangkuhannya dibunuh, dibule ke geletek, mau terima duwe masa lalu tukang angon. Jadi kayak kapan-kapan ben aku pengen ra sombong, nak diundang mau itu napa? Hasanah mergo jatah mau itu hasanah amin wabil khusus al mukarram napa? Wabil khusus. Itu wis ben terus ngono wabil khusus. Niki mengke kula terangno setunggal. Ini termasuk ilmu yang saya pegang sampai sekarang. Terus ngeten nggih kula tak cerita. Kula niku nate salat hajat, kepengin paham tentang gawe pangeran wa kanal insan zaluman napa? Itu sampai kula salat hajat. Ternyata begini. Sampai ini ngangen-ngangen tenan. Ini gawe Sayyidina Umar itu tidak main-main. Dan saya mendapat inspirasi dari cerita ini. Ciri orang pinter itu apa? Apa karena dia seorang alim alama, apa seorang profesor, atau seorang dokter, seorang PhD itu apa? Ciri orang pinter itu ya orang yang bisa menyelamatkan aset terpentingnya. Aset terpenting itu misalnya orang mukmin ya imannya, kalau orang hidup ya nyawanya. Orang bisa menyelamatkan nyawa itu luar biasa. Hebat, dia orang pinter, dia orang hebat. Dan itu peristiwa nikmat yang luar biasa. Misalnya ada orang gagal ginjal, dia sampai cuci darah, habis berjuta-juta. Karena ingin menyelamatkan nyawanya. Orang sampai transplantasi jantung, karena ingin menyelamatkan apa? Nyawanya. Nah, sebetulnya orang yang sekarang kamu melihat itu orang hina, karena dia pemulung, atau tukang parkir, atau tukang penggembala kambing.
Itu sebetulnya orang-orang yang luar biasa. Karena orang yang punya kiat, yang dengan kiat itu dia bisa makan, dan karena dia bisa makan, bisa menyelamatkan apa? Nyawa. Tapi kelirunya kadang kita yo melarat ekonomi, melarat batin. Sebetulnya seorang satpam, seorang kurir, seorang apa saja yang secara lahir hina, itu orang-orang yang luar biasa karena melakukan aktivitas yang bisa menyelamatkan nyawanya. Padahal menyelamatkan nyawa itu peristiwa nyatanya orang yang gagal ginjal direwangi entek miliaran untuk menyelamatkan nyawa. Orang yang gagal jantung direwangi entek miliaran untuk menyelamatkan apa? Tapi kita cenderung yang mengatakan hebat itu mereka yang berhasil. Dokter yang berhasil operasi hebat. Yang berhasil adol ATT miliaran demi keselamatan kita katakan hebat. Kalau itu kita katakan hebat karena sukses menyelamatkan nyawa, orang-orang miskin yang mencari nafkah dan karena makan nyawanya terselamatkan itu harusnya juga orang-orang hebat. Tapi keliru dong marah dulu gak tahu rasa hebat, lagi pengiran tersinggung. Jadi wes kere gak hebat dari pengiran. Mulanya aku nak wong kere gak wali itu tersinggung. Keliru, cara kula wong kere gak wali napa? Keliru. Lho boten bener. Kula mboten nate lho sugih. Kula cara lahir nggih, cara lahir ku sugih, tapi sakjane kula nu kere. Kula mboten gadah napa-napa. Tapi kula bangga, mergo tak anggap jalur tol untuk jadi wali. Nek kula jalure kan kata, lewat ngalim di sakit, lewat kere nggih napa. Akeh kan pilihanku akeh. Jadi untuk jadi wali itu tak punya banyak napa pilihan. Jadi sampean kangelan. Karena nanti liwat kere saja itu ndak kere yang enggak punya prestasi tadi. Umpama kowe kere punya prestasi tadi, ya Allah, saya ini orang luar biasa. Orang lain menyelamatkan nyawa entek miliaran, dioperasi jantung. Entek miliaran go cuci darah. Saya ya Allah hebat sekali untuk menyelamatkan nyawa cukup tempe dan nasi bungkus. Woi, kok nak pancen ngono tenan ning ati, wali pun ketok tangan kula.